jaluk petunjuk teng Allah, ya Allah teng pundi. Wah aku akhirnya kepethuk niku tilasane pun ambruk pun korat karit nih pun berserakan, akhirnya ditoto malih kali Nabi Ibrahim kali jumeneng. Ya wis iki sing diarani kawitan panggonane wong nyembah Gusti Allah, sing teng Al-Qur'an dipun sebat inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakah wa hudal lil alamin. Yang akhir dijenengi Ka'bah niku ditoto kali Nabi Ibrahim. Terus jumeneng nata niku Nabi Ibrahim jumeneng ndonga pun, ya Allah Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwatin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus